Kaputangan Budi. Panglimbang 5 menit dina Kemis Pon tanggal 18 September taun 2025. Kapethik saka Injil Lukas bab 7 ayat 36 tekan ayat 50. Sawijining kenalan konsultasi marang Rama Robet ngenani tukune kang saya sepi dening pelanggan. Wah, iki mesti ana sing ora beres. Sajake ana barang tan kasat mata kang ngeridu usahane. Tumanggape Rama Robet. Wong sing rembug, kenalanku nyetujoni pamrayogane Rama Robet kanggo berkati meneh tukune. Temenan, lebar diberkati, toko mau bali rame meneh kaya wingi uni. Jarine, toko mau sepi marga ditutup sacara gaib dening wong kang meri karo keberhasilan usahane kenalanku. Salebariku kenalanku banjur ngluwari nadar menawa 10% saka bathine kapasrahake kanggo nyumbang biara. Iki katindakake jalaran dheweke rumangsa keputangan budi marang Rama Robet. Mbok menawa tanpa pitulungane Rama Robet, tokone kenalanku mau wus kukut. Memper karo prastawa cecala, Santo Lukas ing waosan dina iki critakake anane wong kang rumangsa banget keputangan budi marang Gusti Yesus. Wong mau ora ana liya sawijining wanita kang kabiji kebak dosa. Ora kasebutake sapa jenenge, ora kabeberake uga wujud keputangan budine. Sing cetha, rikala krungu Gusti Yesus kembul dhahar ana omahe Simon, dheweke agi-agi nggawa gendul marmer kang isine lenga wangi. Wong wadon mau ngadeg karo nangis ing sakmburine Gusti Yesus nganti eluhe kang deleweran nelesi sampeyan dalem. Dheweke banjur timpuh ngure rambuté lan ngusapi eluh mau nganggo rambuté sarta mungkasi tumindake kanthi njebati suku dalem. Wong mau males budi marang Gusti Yesus migunakake lenga wangi kang banget larang regani, nanging luwih-luwih kanthi cara ngasorake dirine ing pada dalem Gusti. Tumindak timpuh lan ngusapi sikil migunakake rambut dadi pratelan sikap ngasorake diri saasor-asore marang pepadha, luwih-luwih marang Gusti Yesus. Perkarane yaiku njur apa keputangan budine wong wadon mau kok gelem-geleme nganti tumindak kaya mengkono iku. Sajake wanita iki kabuka atine dening sesurah dalam Gusti Yesus. Sajake uga wanita iki banget ngrasakake sih kawelasan dalam Gusti sarta antuk paneguhan saengga martobat lan gembrigah atine kanggo miwiti urip anyar saka urip lawase kang glubrut dosa. Ana kang ngandhakake wanita iki panggaweane adol diri alias dadi WTS. Ing diri Gusti Yesus, wanita iki nemokake Allah ngejawantah saengga ing ngarsa dalem dheweke rumangsa ora pantes wawan rembug kanthi adu arep. Kang bisa katindakake marang wong kang banget gedhe lelabuhane marang dirine mau, ora ana liya amung sujud sungkem miji suku dalem. Banjur njebati migunakake lenga simpenane. Para tresna film kinasih kanthi tanpa nyebut jeneng si wanita Dursila. Satemene Santo Lukas mbiyantu kita kanggo padha mapakake diri minangka paraga kang kebak dosa lan wis banget ngrasakake sih kawelasan dalem Gusti. Pancen bener liwat sangsara sida sinalip lan wungu dalem kita wis katebus saka dosa. Pitakonane yaiku, apa awake dhewe ya wis tumindak kaya si wanita Dursila kang martobat? Apa malah kaya si Simon sing ora nganggep Gusti Yesus sapa-sapa kejaba amung sawijining guru kang pantes dibeciki? Suwawi sami munjuk, kunjung asma dalam Yang Rama Yang Putra Tuwin Yang Roh Suci. Amin. Gusti Yesus ibu rahayunipun tiyang ingkang saged ngraosaken sih wilasa dalem saengga saged asrah diri kanthi wetah. Mugi sabda dalem dinten menika ugi nyadaraken kawula mring agung welas asih dalem ingkang sampun ngluwaraken kawula saking dosa
saengga wonten ing manah kawula namung wonten raos syukur ingkang ngawuhaken tumindak sae. Amin. Kunjung asma dalam Yang Rama Sang Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin.